Pratama kakung Sumawana putri ingkang bagya mulya ndherekaken candhaipun atur pasrah saking keluarga kung panjenenganipun Bapak Lasidi Ibu Hartuti wonten kalenggahan siang prasaja sesulih saking panjenenganipun Ibu Bapak Lasidi panjenenganipun Bapak Kiai Wajib kunjuk panjenenganipun kala sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'du. Hadratul kiram, para alim ulama, Bapak Yai Bini Sepuh Sesepuh Soho Aji Sepuh ingkang setuhu kula bekteni, wabil khusus Bapak Karanbisan sekalian ingkang kula hormati, yang terhormat Bapak Kepala Desa beserta perangkatnya ingkang kula hormati lan malih para bapak saha para ibu, adik-adik kakung Suwawana putri ingkang dahat kinurmatan. Saderengipun monggo kita sarang-sarang ngucap muji syukur ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala. Dene punapa kula lan panjenengan sedaya pinaringan sehat wal afiat, selamat wilujeng, boten enten alangan satunggal punapa. Boten kasumpen selawat salam kita aturaken junjungan kita Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanthi ucapan Allahumma sholli ala Muhammad ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun bijang kiamul kiamah. Siang niki kula minangka mewakili Bapak Lasidi saking dusun Ngrejeng dumugi dusun Jombok mriki saperlu angka setunggal ngaturaken salam taklimipun kunjuk dumateng Karanbisan sekalian kanthi pepuji mugi-mugi Karanbisan sekalian pinaringan rahmat saha hidayahipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang angka kalihipun kula ugi ngaturaken Sri temanten kakung ingkang sesulih bagusing Mas Udin ingkang badhe kedhaopaken Mbak Febri saking dusun Jombok mriki. Pramila para bapak saha para ibu, Bapak Lasidi sekeluarga nyuwun donga pangestu panjenengan sami saha nyuwun tambahaning puja pujine Gusti ingkang Maha Suci. Mugi-mugi Sri temanten kekalih sageta ngleksanani kekudanganipun para pinisepuh sesepuh sageta dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin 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 ya rabbal alamin. Para bapak saha para ibu sedaya ingkang kula hormati, Bapak Lasidi sekeluarga ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami dene panjenengan sami sampun kepareng nglonggaraken wekdal saha penggalih kanthi rela legawaning manah kersa paring donga inggih menika Sri temanten kekalih. Lan malih para bapak saha para ibu khususipun Bapak Karanbisan sekalian ingkang kula aturaken boten punapa-punapa namung Sri temanten kakung nggih menika Mas Udin kala wau kula aturaken saha kula pasrahaken Bapak Karanbisan sekalian kanthi dipun gula wentah sae sak sae-saenipun amargi Mas Udin kala wau lare tasik dereng pengalaman mbok menawi wonten mriki gadhahi keluputan saha gadhahi kesalahan kula nyuwun agunging pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Lan malih para bapak ibu sedaya kula sak kanca serunggungan saking dusun Ngrejeng wonten mriki mbok menawi gadhahi keluputan saha gadhahi kesalahan tandang tanduk solah tingkah kirang trapsila saha kirang suba sita
kula nyuwun agunging pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun lan kula cekapi semanten saderengipun kula tutup kula sak kanca serombongan mangke nyuwun pamit lan nyuwun donga pangestu panjenengan sami mugi-mugi mangke kondur saking mriki ngantos dumugi dusun Kreceng pinaringan lancar selamat wilujeng boten enten alangan satunggal punapa lan kula cekapi semanten atur kula saderengipun bilih angin kula matur wonten kekirangan saha kekilafan kula sipating tiyang gesang wonten alam bebrayan niki mboten selak saking luput lan mboten selak saking lali kula nyuwun agunging pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun lan kula puput peputaning atur akhirus salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenenganipun Bapak Lasidi ngaturaken kenging panuwun ingkang tanpa pepindhan dherekaken candhaipun atur panampi pasrah saking keluarga panjenenganipun Bapak Lasidi panjenenganipun Bapak Tali wonten kalenggahan siang prasaja panjenenganipun boten kewawi matur wonten ngarsa panjenengan sami sesulih saking panjenenganipun Bapak Tali panjenenganipun Bapak Kiai Khairin nggih leres panjenenganipun Romo Kiai Khairin lan mangke kasuwun paring berkah doanipun kunjuk panjenenganipun kaula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ewah mangan nggih. Nggih. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi mawala wala hawla wala quwata illa billah amma ba'da. Alungkaramun para alim, para ulama, para kiai sesepuh bini sepuh ingkang sampun mulyakaken dumateng para tamu undangan langkung-langkung pangombyong temanten kangkung sanggeng Kreceng Purwosari ingkang sampun kumulyakaken sedaya undangan ingkang berbahagia. Puji syukur alhamdulillah wonten asanipun Allah SWT keranten nikmatipun aring kesehatan sehingga wonten ing siang menika kula panjenengan sedaya saged angkarawi undangan saking sahibul hajah sekeluarga kanthi keadaan sehat walafiat wonten ing acara walimatul arus dapun Mas Sudin kalian Mbak Febri mugi-mugi kanthi karawan panjenengan sedaya tunggu panjenengan sedaya dapan menika pikantuk ridho saking maksudul Allah Subhanahu wa taala dados dapan ingkang sae dapan ingkang saged mawaddah warahmah dunya hadal hayrah Allahumma amin. Kaping kalih mboten sobat selawat salam ingkang Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad mugi-mugi datang kunjuk datang Nabi Agung Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Pirawu sedaya undangan ingkang kula hormati kepareng matur kawula wonten ing mriki mewakili Bapak Tali sekeluarga atawin mewakili keluarga temanten putri angka sepindah kawula aturaken matur sembah nuwun sanget atas rawuh panjenengan sedaya ingkang sampun nderek menghayu bagiya paring donga restu wonten ing acara punika saking keluarga mboten saged maringi napa-napa mugi-mugi kemawon karawan panjenengan sedaya dados amalan makbulan Allahumma amin ya rabbal alamin. Salajengipun kawula mewakili keluarga Bapak Tali bebidih anggenipun paring penghormatan dumateng panjenengan sedaya khususipun pangombyong temanten kakung saking Telatah Kreceng Purwosari kathah kekaranganipun wonten ing acara menika palenggan atawin panggenan atawin unjukan lan sanes-sanesipun kathah kekaranganipun kawula wakili saking keluarga sepindah malih kula nyuwunaken pangapunten ingkang sakantang-kantangipun lan saageng-agengipun. Sejatosipun Bu Pak kala winginane saderengipun Jawa saderengipun poso
niku Pak Tali niku mbok nangan-nangan kalih kula. Kula dijak omong-omong. Saumpami resepsi didegek balorong terus bunti ngoten. Balorong niku ngasem. Nggih. Lajeng kula menghubungi pihak balorong manajemen mriku. Dak jebule mriku pun tutup. Tutupin apa? Tasik Riyadin. Kalau pagi niku Tasik Riyadin mboten saged ngladeni. Nggih ngapunten, akhiripun sagedipun manggen nggih kados mekaten menika. Nggih, jemek, nggih hembet, nggih napa pun sarwa kirang mila sepindah malih kawula wakili saking keluarga Bapak Tali sepindah malih nyuwunaken pangapunten ingkang sakatah-katahipun saking agengipun. Saterusipun kawula wonten mriki kepada kamuri nampi atur pasrah saking keluarga temanten Gagung kanthi ucapan basmalah sekaligus hamdalah la haula wala quwata illa billah atur pasrah dipun tampi kanthi manah menggali ingkang remen ingkang seneng ding sepindah malih kawula wakili saking keluarga mbok bilih anggenipun kawula wendah wonten ing mriki Mas Udin niku kathah gegaranganipun kathah kalawatanipun kawula mewakili keluarga Bapak Tali keluarga kula nyuwunaken pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun lan sak ageng-agengipun mungkin sak mampune badhe dipun kula wentah namun kathah keranganipun nyuwun pangapunten. Kang terakhir mbok bilih panjenengan sedaya mangke wonten saking acara menika kundur pihak keluarga mboten saged maringi sangu napa-napa mboten saged maringi napa-napa namung kemawon mugi-mugi kundur panjenengan sedaya niku dipun paringi selamat dening Kang Maha Kuwaos mulai sing mriki ngantos dumugi Grecek. Mungkin saking kawula mewakili pihak keluarga sepindah malih nyuwun pangapunten ingkang sakatah-kathahipun lan sing ingkang kula pribadi ingkang kawula matur dumateng panjenengan sedaya kathah kiranganipun nyuwun pangapunten kula akhiri ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki donganipun nyuwun barokahipun donga Bapak Kiai Wajib sepindah malih nyuwun donganipun Bapak Kiai Wajib. Nggih. Ila hadratin Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ighfir li dhunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat. Allahumma rabbana anhu an qabula Abu Bakar radhiyallahu anhu qabula berkata Utsman Allah qabula wa berkata Jibril sallallahu qabula wa berkata Israil sallallahu qabula wa berkata Israfil sallallahu alaihi an qabula wa berkata Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya aril yarina syuduna Allahumma lamuna salamun astanataku saking Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa syidatan fil ilmi wa barakatan fil rizqi wa tabatan qabla al-maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma minna lana suratul maut wa nasyudu minan nar wal afdal kisab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.